utawi 17-an. Nah niki sebulan lagi niki rame barongan Mas. Monggo ingkang badhe ngersakaken Sanggar Waringin saged menghubungi pimpinan kita inggih punika Bapak Siswanto utawi selaku koordinator inggih punika Mas Hendrik. Yuk Mas, lajengipun wonten tarian Singo Barong utawi barengan diparing lagu ingkang legend, lagune napa Mas? Goyang Semarang. Yuk goyang Semarang. Yuk Sanggar Waringin tetos.
Timur yang para gendon Mahesa bro. Jos, jos, jos.
Thank